Matur nuwun. Menika wonten jawilan saking wingking atur pambagya riyin. Monggo Coh dipun metaramaken maca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Unjuk katur wonten ngarsanipun sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang dahat kinabekten sagunging para alim ulama, para kiai ingkang rinten kelawan dalu tansah nyanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang kawula bektosi dumateng para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang pantes sinudarsana saha dumateng sedaya para rawuh kakung Sumawana putri ing mata ringipun detaken rawuh mateng punata pilih punik majelis pinaringan rahmat taufik hidayah serta nyanyiipun sehingga kula panjenengan sedaya saged makempal silaturahim wonten dalemipun Bapak Pariyos saha Ibu Haryanis keluarga kanthi kawontenan wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa amin Allahumma amin. Sholawat ugi salam mugi kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados suri tolodo aswatun hasanah sehingga kula panjenengan sedaya saged mangertosi pundi perkawis ingkang hak lan pundi perkawis ingkang batil lan kula panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun ing dinten yaumul kiamah amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun kula teng mriki minangka talang ngatur saking panjenenganipun Sahibul Bait saha Sahibul Hajat panjenenganipun Bapak Pariyos keluarga ingkang sepindah ngaturaken wilujeng rawuh ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikan ing menggalih saha ngaturaken matur suwun sanget dumateng sedaya para rawuh ingkang dalu punika kersa nglonggaraken wekdalipun kagem nderek sareng-sareng paring doa pangestu wonten hajatanipun Bapak Pariyos keluarga ingkang salajengipun ing dalu punika Bapak Pariyos keluarga ngrawuhaken panjenengan sedaya mboten sanes dipun suwuni tambahing doa pangestu anggenipun nggih punika nggadahi hajat munduh mantu panjenenganipun Roko Mas Bagus Fatah Ilham Al Fikri saha Roro Ayu Nusi Piraning manten kakalih anggenipun badhe bebrayan bagun balismo dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun hamba bilih Bapak Pariyos keluarga anggenipun paring pahormatan dumateng sedaya para rawuh awit aruh pupuh lungguh ing sedayanipun kirang nuju krana dumateng penggalih nyuwun agung ing pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Boten kata lupen Bapak Pariyos keluarga ngaturaken matur suwun sanget dumateng sedaya para rawuh tangga tepalih sanak kadah lan sedanipun ingkang sampun paring pambiyantu arupi napa kemawon ingkang saged ndamel lancaripun hadicara wiwit kala wingi dalu ngantos dalu punika alhamdulillah kanthi nggih punika panjurung pambiyantu saking panjenengan sedaya hajatanipun Bapak Pariyos keluarga pinaringan lancar berkah lan ugi selamat. Mbok menawi mangkaten minangka talang atur saking panjenenganipun Bapak Pariyos keluarga kathah lapatipun nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Matur nuwun. Mangan kacang neng pinggir sumur. Apa, Mas? Warga ngrancang kabeh panjang umur Allahumma. Amin. Tuku tembaga bahane kuat. Apa kuwi? Pak Pariyo sekeluarga pinaringan sehat Allahumma. Amin. Trek tronton nggo momot cengkeh. Kabeh penonton rejekine akeh Allahumma. Amin. Yu parinem kulite ireng. Apa kuwi, Pak? Sinden nem meteng bareng. Lah sing pinggir dhewe kaya apa iso meteng, Mak? Lah ngopo kok gak iso meteng? Lah kae sinden lanang iki, Mak. Lah kuwi rencana arep operasi bayi tabung kok, Nduk. Bayi tabung piye? Engko wetenge dikei tabung gas ben bledosi wetenge kuwi. Ngono. Nduk, piye, Jong? Alhamdulillah. Ngaturake puji syukur ana ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat. Dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujute kesehatan, nikmat sempat lan uga bisa tetunggalan mapan ana ing desa ngrancang kene, Nduk. Iya, Mak. Alhamdulillah dene aku sak kanca saka Kedungombo Mantingan wis kepareng nuhoni dawuh timbalaning Bapa Pariya nggone kagungan kersa ngunduh mantu ya, Mak. Iya, Nduk, tenan kok, Nduk. Rumangsa begja kawuran bungah, Nduk. Dene panjenengane Bapa Pariya kagungan kersa ngunduh mantu nimbali awake dhewe sak kanca. Iya, ketok tanggung jawabe Bapa Pariya minangka dadi wong tuwa ya, Yung. Iya, dasare Bapa Pariya kuwi piyayine ya grapyak semanak tur ya lomo, Nduk. Iya, Mak. Iki ngunduh mantu. Mantu ki tegese paribasane sing dieman-eman kabeh metu. Iya.
panjenengane Bapa Pariya mbiwadha putra miwaha siwi ya kuwi Mas Fatah Ilham Al-Fikri. Wus kajatu krama dening Raka Dimas Mbak Nusi Wiraning Tyas. Iya. Menika putra saking Bapa Sutapa lan Ibu Husnul Khotimah saking Desa Lalung Kecamatan Karanganyar Kabupaten Karanganyar Jawa Tengah. Iya. Ora ana liya nduk. Donga sing tak kunjukake marang temanten ya kuwi dadiya manten sing sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ya Mak. Aku tak takon dhisik Mak. Takon piye? Aku kuwi nek wis diwengku kakung ki terus kepiye Mak? Kowe iki nek diwengku kakung dadiya wanita sing utama. Utama. Utama ki apa wae? Siji, wanita utama kuwi kudu taat marang prentahing bojo. Oh ngono. Angka loro, meneng ora kena nyarwuwus yen garwamu lagi ngendikan. Dadi yen garwamu ngomong kowe cukup ngrungokno. Iya. Kaping telune ngontapno yen garwamu tindak makarya kuwi wanita kewajibaning wanita sing utama. Iya. Kaping pate nduk, sorohno awakmu yen garwamu arep mapan turu. Oh ngono. Dadi yen arep mapan turu awake kon nyorohke Mak. Iya. Lah nek delalah aku pas ora karep ngono piye Mak? Ya tetep nduk. Sing kakung tetep ditawani. Ditawani piye? Dalu niki ngersakne mboten Mas ngono. Lah delalah sing kakung ki lagi pengen, kowe kok delalah ora pengen, ya tetep mbok ladeni nduk. Nggih, tetep diladeni. Ibarate mangan sego ngono, mbok ler ngono wae engko ben disendoki dhewe nduk ngono. Weh, iya Mak. Lah terus kaping limane dandana sing ayu, sak ayu-ayune ning ngarepe bojomu. Ning ngarepe bojomu kudu dandan sing ayu, bojomu ben ora bosen nyawang kowe, Nduk. Wong lanang sing senengane ngiwa ngono kae, Nduk, merga weruh bojone ning omah ki ngetembrah kaya buta, Nduk. Ngono. Wis nang omah nganggo koyok, kotange pedhot sisih. Wong lanang kok ora selingkuh ki derajat apa, Nduk? Mula wong lanang kerep menggok ngiwohi mergo bojone ning omah kaya ngono kuwi, Nduk. Mula kowe kudu dandan sing ayu. Iya, Mam. Lah terus sak banjure. Nah, sak banjure, Nduk. Yen dikanthi karo bojomu ora kena nolah-noleh. Sing bagus dhewe ya bojoku, sing ayu dhewe ya bojoku. Iya. Sabanjure, Mak. Ora kena metu saka ngomah yen bojomu ora nang omah. Cilik nangga gedene lunga adoh tur ngrasani tangga ora kenek. Kuwi ora dikeparengake. Sing pungkasan, Nduk, narima ing pandum. Oh, narima ing pandum. Pepenginan ki ya kena ning nonton pigunane. Kira-kira sing arep dituku ki perlu apa ora? Aja mung waton pengin, Nduk. Iya. Mulane, Nduk, lakoning panjangka disuwunake berkah pangestu marang para tamu, para tangga teparo, para pamirsa sedaya ingkang mirsani disuwun pangestune. Iya. Muga bebrayane Mas Fatah kelawan Mbak Nusi iki mau tansah pikantuk wahyuning jodoh. Dadi keluarga ingkang ayem tentrem, slamet rahayu, murah sandang pangan, rejeki kathah melimpah barokah, anggone bebrayan bisa langgeng donya akhirat, lan enggal antuk momongan ingkang soleh lan solehah. Iya.
ingkang bekti rama ibu mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa berguna bagi nusa dan bangsa nduk. Iya. Lan muga anggone bapa pariya sekeluarga tasakuran bengi iki pinaringana karahayon katentreman bagya mulya panjang umur pinaringana mulya sak turun-turune Allahumma hasbuna Allah wa nikmal wakil nikmal maula wa nikmal nasir wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang nedulung marang aku ora ana daya tinanggung kesempatan. monggo Mbak Tuti piye yo iki awake dhewe sowan ora ijen
Iki dikancani bintang tamu. Ana bintang tamune. Heeh. Bintang tamune sapa, Mak? Bintang tamune iki piyayine gedhe dhuwur lho. Gedhe dhuwur. Jenenge sapa? Jenenge Mas Primus. Primus ki tegese pria mung setugel. Ngono, Mas Uncek. Ya nduk disrampatke, Cuk. Ya, dadoske, Nduk. Ya. Wah, jan. Apik ya nduk jogete. Iya, iso mak ketuwil-ketuwil. Angel lho nduk joget ngene iki. Lah iya. Wangel. Ya omong anu Mas, apa Pripun? ruang gerake kurang gede, kurang jebar-jebar ngono. Mau apik jogetane. Iso ketuwil-ketuwil ini angel lho iki. Lah wong ge pun cupet tangane. Lah ajeng ketowel-ketowel nggih dawa. Lah cilik nggih ketuwil-ketuwil. Ngaten nggih. Pripun kabare Mas Ucek? Alhamdulillah macange pangestu panjenengan pinaringan sehat. Alhamdulillah. Senajan to ya dereng diparingi modot, ya alhamdulillah tasih sehat. Lah bendina ora yo ndonga nek pengen modot ngono. Alah Pak kula ndonga. Heeh. Donga pirang-pirang taun sebrene ra modot kok. Mboten dikabulke. Ha ning gumun kula bojo jenengan kok iso dhuwur lho gumun kula. Rahayune iki. Nggih niku danten niku adile Gusti Allah. Nggih. Macange. Disyukuri Mas nggih. Nggih kula cukuri kok Lah ya nggih. Kecukuri piye. Putrane pinten Mas jenengan? Alhamdulillah kalih. Kalih. Nggih. Nggih. Kalih sinten? Nggih kalih mboke. Mboke. Nuwun sewu putrane nggih nurun jenengan apa nurun ibu? Nggih nurun kula. Lho. Nurun jenengan? Nurun Maksudnya kula. iki dhuwure ngoten nggih. Dhuwure iki dhuwure Dhuwure. nurun mboke napa pake ngoten. Dure nurun kula. Nurun jenengan? Ah, engko kan nurun tanggane dikira bojoku demenan. Iya. Nurun kula. Nggih alhamdulillah. Nggih. Nuwun sewu jenengan nggih sunat, Napa? Pak. Pripun? Jenengan nggih sunat Mas ngaten. Barataya. Jenengane pripun to macange? Lho kula niki takon kok mbok menawa kok. Lah wong jenenge wani rabi kok dereng sunat ya. Berarti jenengan sunat to? Nggih sunat. Nindakake sunah ing Rasul. Mboten kula niki Nggih. mbayangke. Napa? Anune sepiro sunati. Nggih semonten nika macange. Nek sunat kula mboten teng dokter lho, Pak. Lah ning apa piye? Kula sunate mung enten kebon tok. Dipiyekne. Kula pas nguyuh enten kirik liwat wokot niku. Dicokot ki kirek. Songkot ke kirik niku tok. Lah sementing model ngono lah. Model. Sementing model ngoten. Nggih.
Nah, jenengan nama asli sesuai KTP sinten? Nggih Uncek Sanusi kan. Boten. Sinten niku? Enten ngomah niku kula celukane niku Dion. Dion. Nggih. Hati api men jenenge. Ah nggih. Dion. Dion niku Tegese kepanjangane kowe nek panjangane. enten. Dion apa kuwi? Kepanjangane Ngadiono. Alah. Gur Ngadiono kok Lah Dion. kan ketok gaul lho. Zaman saiki kok ya ngat lho jadi ora patut. Ya Dion ngoten lho. Ben ketok Ngat kan ketok keren. leling ngoten lho. Leling. Ketok keren ngono. Ah iya. Alhamdulillah saged pinanggih malih Alhamdulillah. kalih jenengan. Nggih. Nah, Mas Agung. Nggih. Jenengan sering sowan teng Rancang? Alhamdulillah macange Nggih. kula hitung niku teng Rancang mriki Heeh. nembe niki. Mosok cedhak mung seragen ngono rabi. Nggih nembe niki kula Oh, teng nggih. Rancang. Nah, Mas Ucak, pripun? niki ada sinden 6. Nah, coba ditanjake ya. Aja dikapake sinden 6. Ya kon nyanyi mosok kon turu. Oh, tak kira ya dipangan kok. Ya duet kali jenengan ngono. Oh, ngaten. Coba iki Nggih. ditampilke sik Sing pundi? genduk Yovika. Nah, iki sik. Yo Yovika sampean ngerti sing ndi? Yovika. Heeh, sing ndi? Ngerti ora? Yovika iki ngagem kanca tinggal iki. Heeh. Kuwi mbokku. Yo Mak Sinah. Ora enek sing percaya. Wong piyayi sepuh kok jeneng Yovika. Yovika. Ha iya. Sing pinggir dhewe mepet dalange nomor 2. Oh, sing niki. Ah, ya nduk berdiri di spoti Cak, ya Cak. Ya. Dijak omong-omongan, nek omong-omongan iki nyawang rai. Ya. Siap macange, siap. Nggih. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Mas Uncek niku. Nek Nggih. omong-omongan ki mata dengan mata, bibir dengan bibir. Ya, Cak. Siap Nggih. macange, Ya. siap. Sugeng dalu, Mbak Yov, Vika. Mripate niku teng mriki lho, Pak. Napa? Jenengan nampetin apa? Sing mbok sawangi apa nek jagungan ki lambe karo lambe ora kok. Lah nggih jenengan mau tirosne lambe kalih lambe, Heeh. mripat kalih mripat. Lah iya. Rai karo rai ki adep-adepan kan ngoten to. Heeh. Lah nggih kula kan madhep mriki, niki kula nggih madhep rai kian. Jenengan niku ngadeg ngoten lho. Ngadeg. Mbak, Mbak, pun pol, Mbak. Pun pol, Mbak. Mbok guyu to, Mbak. Nyapa kok lagi pedhok bisane brengat-brengut. Aja kok sawang cendheke sing penting. Aku Pak Dalang penting kan ora sopan kok rasane. Pak Dalang niku. Sing mbok sawang ki apa? Rai, Pak. Iki Raine ning kene lho, raine ning kene. iki mosok rai ngono kuwi. Iki ge rai kok. Rai apa? Rai lok. Lambemu. Lah ora saben wong itu demol. Kan dadi rai lok ngono lho. Lah iya. Nggih. Mbak, Nggih, dalem. basa nyawang kene. Heeh. Ketok wayu. Wahyu. Mau kok ketok semrawut. Nyepelekake. Oh, Lah sapa derek sing ngati belakang ngene malah pegel. Kok malah dikira naroda. Anu ra ditebe mawon, Mbak nggih. Oh, lha napa? Blangake gen ra kakehan Oh, ngono lho. iya. Lah apa kula tak sing ngeten. Lah mboten sah. Mboten, Mboten nggih. sah malah disogrok kok rebak malah cilaka. Selamat malam Mbak Yovika. Selamat malam Pak Uncek. Niki nek kula nek nimbali pripun? Didik, Yo terserah lah. didik. Dedek kena. Dedek. Heeh. Lek yo kena. Nggih, Lek. Lah tek tuwek men lek. Mas, Lah tek tuwek men jek semono mosok celuk lek. ya gak apa-apa biasane ya lek ngono kan. Jenengan iki kok kaya anu kuning omah to? Napa? Dolanan. Dolanan. Dolanan sing nang omah dolanan Ning apa to, nggonku Pak? ngene-ngene iso di apa jenenge? Pripun? Diputer. Diputer. Heeh. Tek Terus, tek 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 tek. Terus mlaku. Mlaku. Tek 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 tek. Anu, matur lho, Mbak. Matur nuwun. Wes dikirake boneka.
Ayo. Coba bokonge. Ini bersama Mbak Yovika Mas Unsur. Asli saking pundi niki? Kula asli saking Ngawi. Ngawi. Nggih. Ngawinya mana? Ngawine pundi? Kula asli saking Babuk. Hah? Enak Saking kok, pundi? Besok. Babuk. Bawuk. Nggih. Ngawi apa nek bawuk? Loh, jenengan kok mboten percaya to? Niku dusun ngen kula namine Babuk. Bawuk. Nggih. Kecamatane Padas. oh iya Kuwi arahe bawuk iki padas. Nggih. Maksudnya kecamatan Padas, ngoten. Lah nggih, bawuk padas. Ya. Iku lho. Niku nuwun sewu mboten saru niku nama tempat. Asli niku enten. Asli. Nggih, lah Jenenge nggih niku. Nggih, Dusune jenengan- bawuk ngoten. Nggih. Enten Google Map niku enten. Ada, silahkan dibuka sendiri nanti lah muncul gambari. Gambare Terpampang nyata. gambar bawuk niku enten. Nggih, enten. nah, sampean Mas Unsur. Pripun? Buka Google Map, Nggih. dibuka, engko gambare nek ketok nyeremumuh ngono. Lho. Kuwi desamu ki ngono apa kuwi? Kok Yen- ketok nyeremumuh ki ora tau Mboten diresiki. dalange mboten ngen kula niku bersih. Bersih asri. Mosok desamu renek suket-sukete dipotong, mosok dipotong kabeh sukete. Mboten rapi wong rajin kerja bakti kok. Oh, gotong royonge Gotong kuat. betul sekali. Ora sik, kuwi arahe ngendi kok kota ngono, kota Ngawi ki ngendi arahe? Desa Bawuk ki. Kartonyono niku Ngwetan. Wetan terus Terus ngidul. ngidul Pun. teko desa Bawuk kuwi. Nggih. Umpama aku mampir entuk. Nggih. Entuk no, Pak. Oh iya sesuk-esuk aku tak mampir ning Bawukmu ya. Pareng mawon. Neng desa Bawuk. Desa Bawuk, Lah aja- iya neng desa Bawuk. Lah kok kleru jenengan kok mampir nang bawukmu lho. Maksudnya bawa dusun gen Desa. kula. Maksudnya neng Bawuk. desa. Nah, ngoten kok. Dan jenengan pun dugi mriki mbok pinarak gen kula teng Babuk. Emang Mbak, Lah napa? emang isin aku. Isin aku arep mara rono. Lah nyapa kok isin? Oh cilik kok. Masa cilik. Awake lho, awake Wah, cilik. awake lho. cilik. Awake cilik arep rono pekewuh aku. Ya, cilik karek getek. Jilan kok kecek. Lah nggo apa dodolan kucingku nek ngono. Lumayan lho cilik. Iso kena nggo keri-keri kok digecek iki. Wah. Rumasane. Masa satuil-tuil. Ah, kirangan. Status napa, Mbak? Kula status jomblo. Jomblo. Nggih, Neng KTP tulisannya apa? belum kawin. Belum kawin. Lah Loh. nek sidenku pikir dhewe kan neng KTP kok tulisannya kawin terus ngono. Mosok enten. Nek. Mosok KTP kok kawin terus yo. Kan ane belum kawin karo kawin kok. Iso kawin terus yo. Kandhani kok. Lah, Engko teko niku- rono ngono nek anu. Lah niku kan dodolan. Dodolan wedhus. Dodolan wedhus maksudnya. Oh, dadi wedhuse kawin terus. Ya ya. Lah jan sayu suarane kita yapi. Amin. Nah, isih jomblo. Nggih. Wis Sampeyan muga- mau duwe bojo niki piye Mas? Walah tak dol, Pak. Lah tek didol iki piye? Kok didol? Dol suarane. Dol suarane. Wah, ketoke aku ndek bojo ngene iki. Heeh. Uripku ki ora suwe ketoke. Lah kok Lah kok saged? iso? Ayo genah to, sing lanang we nyelek kudis elik, sing wedok ayu. Ha dongane yoga-yoga karo tangga tepar kuwi pra elek kae. Piye? Oh yo puncake modare kapan yo. Tak pateni dhisik kok, Mas. Lho lho. Piye to kowe jenenge ora jodohan kok. Mamar mateni sik. Mbak Yovika nembang. Nggih, Bang napa? Napa larasipun? Semoga. Niki wonten panyuwunan menapa mboten? Niki dereng wonten. Monggo sak kersane jenengan. Sing kira-kira lagu sing sampeyan favorit napa? Nah, sing mbok seneng iki Nggih. wopo ngono. Sing kira-kira menungso ra mudeng napa? Nah, kuwi Yo, kuwi demit kondangan. Kondangan. Sing kira-kira gandrung apa piye? gandrung. Heeh. Napa ki, Pak? Kalih Manut jenengan duel kalih jenengan. duet, Mbak. Duet ora duel. Nek Duel duel apa? ki jotosan. Anu, Pak, amit Piye? kula tak munggah mriki. Ya munggah kene ben ketok. Aku cengeng kok. Heeh. Salahin, Dek. Nah, munggah kene tak cekelke. Nah. Waduh mak celingkrik. Aku akar mulate iki cengeng aku ngene terus. Kene piye nek debok kene? Ben Boten, ketok. boten, mriki Ayo mau. kene alah. Alah, Ben mriki. pamirsa ben do ngertos ngono.
ben Anu, ketok. pun mriki Eh, mawon. Neng kono ae. Mriki Iya. mawon. Mengke kualat malah ra iso modot aku. Ora. Ibaratnya kaya wayang lho, sampean wayang golek ngono. Moh Pak, moh aku yen wayang golek. Yen wayang kulit apa wayang wong ngono gelem aku. Lah terus? Yen wayang wong kan jogete dhewe, joget Heeh. dhewe. Heeh. Wayang kulit kan jogetke tangane. Heeh. Lah wayang golek lho, Pak. Piye? Kuwi prarisine ra ukur. Risine piye? Wah, jogetke dirogoh kok ngisor. Dah. Terus sing grogah aku. Sampean mapan no? Dirokok kuwi, dirokok kuwi, Mbak Yovika. Ya iyalah. Nah, ya tebake. Kinanti mawon nggih, Pak. Enggak. Manah yen ketemen Tetep apik nang dhuwur tebok sampean. Nah, Gak apik nang kene iki. Nah, kene lho. Ngono lho apik. Apik ta? Bapak. Apik. Api-api jenengan boten ngrasakne. Seneng aku iki. Ah, ngene. Pak, Iki wayang golek, terus iki wayang kulit. Anu kula mriku mawon, Pak. Kene ae. Engko Ya, ambruk Dang, engko Dang, malah. ya kene. Ya, ya, ya. Ya. Wis kaya demit tenan. Sile. Nah, pun ngeten. Ngeten mriku Pak yut-yut nonton. Yut-yut ngono. Golek panganan samplokan ameng-ameng nyawa. Nah, ngene iki wayange.